dasare mangsa ketiga purnaming gegana riris arda salah wangsa adat saben namung tani jumangkah samya ngayahi yasa bebedeng kinarya ndeder wiji minangka tumebaning mangsa sanga yen kembang manor sireping Sang Hyang Reka gumantos ing dalu duk semana durung ana ingkang minangka sambunging kandha amung jumeduling Sang Hyang Candra ingkang dawek mijil saking pratara duwi atas sing kamanten dewasaning Sang Hyang Reka sing ngancik wanci sanga kanthi tungren jumedeling repat Panakawan ingkang geguyonan lan gegojekan mampir ing Tirta Kencana mampir ing Tirta Kencana
yae sing sayu yae sing rukun ketayang nyambut gawe sing sayu sing rukun salah salah ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh dandang gula tumbal-tumbal aku mau sore nganti lali urung matur sembah nuwun karo Pak Jamal. Nah iya weh. Mergo ning Dablur niku anu Pak Santi, mbok menawi pinjenan sik wungu. Iki para kanca iya warga Dablur nggih. Insyaallah kathah sing do sowan mriki, rawuh mriki. Nah nggih. Nggo Mas Darmaji. Jim setan. Iya Mas. Jim setan tatan purun paneluhan tanono
wani. Wah, seneng Mas Darmaji. Cing kok sembarang diolah karo Mas Darmaji. Kok iso? Lek kowe rung mampu yo. Kowe wis mek ngene-ngene yo. Dan. Ya, Mas Darmaji. Engko bar iki nembang ngatek lho Mas Darmaji. Iya. Mewah panggawe Allah gunane wong luput keniatemahan tirta maling tan wani ngarah mring mami Dadandeng guna duduk pan sirno diaturake. Nah. Ilir-ilir tandure wasumi ilir blimbing kuwi damana bombong Padang rembulanne bombong jembar kalahane ya eneng pamundhut saka Mas Purnomo Jaya. Pak Eko Pesdianto. Saya minta gending campur sari jambu alas. Ya Le, iki tak pinangkani lek jambu alas bareng ngene iki. Pak Eko niki saka Baladewi. Penggemar wayang kulit sing setia. Iya, Dik Purnomo Jaya. Pancen ya mau bengi ning Kediri ya teko lho Dik Purnomo Jaya iki. Iya. Ya domongi kok. Tole tole ande ande lumo tumuruna ana putri ganggai Kanjeng Ibu. apa Le? Ada. Wonten putri ingkang unggah-unggahi ibuke. Iya. Pleting. Peting abang. Sae nggih, Bu. Bocahe ayu banget.
Kaya ibuke napa? Lho ora no ibuke wis tuwek. Lho, nom-nomane. Wis nomane mboke lali. Aduh sibu kula paten turu pleteng abang sisane yuyu kangkang menika sampun tilasing yuyu kangkang Kanjeng Ibu. Kok ngerti? Ngerti. Titikane apa to? Menika saliranipun tatu kabeh. Nah, Litoh kelek tas di anu yuyu kangkang. Setengah dipamerne Kanjeng. Oleh, wah menika wonten malih ketawasipun Kanjeng Ibu. iki ketoke neng-neh le. Oh nggih, nggih, nggih. Nah. Dole apa yung asmane waduh sajakipun priyayinipun lencer kuning Kanjeng Ibu. Lencer kuning. Waduh. Rodok nonong titik. Ante. Mbak Puji. Wah, jan fragmenan lawas sik digawe. Ante. Mbak Puji. Miu nyopo Senandur timun Dawa-dawa kae sapa ante lek peragaan ngono ki biyen sik kangge wis sing nandur aku Cahayu omuk kowe arep lek kowe arep nyopeken ning kejaba timun iki aku ya peken ngono lho Kemang-kemang entet aku mong takon wae jane bojo ki kok mek takon-takone tak jiwino ya lho wong demen iki berekspresi ngono. Wong nek temuan sing disenengi ya lagi anu wis wah sepolane wis kaya kitiran mlaku ra. Ning opo? Nandur terang Kilap Yuh, roh terongku. ante Ketoke roh terongku lek gilap menyanyi. Sing nandur aku Cahayu ada kabeh Cahayu sing nandur aku Cahayu anak kabeh Cahayu wadon diijoli Kanjeng Ibu menika wonten putri ingkang unggah-unggahi lagi anu kok ludruk ronggen kok judulnya ragil kuning sing sijine unggah-unggahi. Nah iki piye peteng biru ki pas apa urung kira? Wah. Kocak. Halo. Wah. Dan masak. Mas Klitik, Mas Klutung kok Mas. Iki
Luap-laup dina kalungguhan iki. Kuwi pas-pasanku, Bu. Dadi umpami kula kalih niku sajake cocok napa mboten saking panjenengan? Cocok banget. Mengke suatu saat badhe kula dudohke. Iya, diteruske lagon. Sik, tembange sing kepenak aja nganti nderwake karo swasana. Lumbung desa pratane padha makarya. Ayo, Mas Kritik kluthuk. Ayo le, kene. Ayo Kang. Piye ki menenge? Ayo yuk. Ayo Ci, kene le. Ayo deh, yuk, ayo. Tak gawane kene yuk. Ayo. Ayo. Tembang-tembang lawas niku lek gelem dudah sik apik nggih Mas Kritik. Nggih, Mas Petruk. Termasuk niki wau. Lumbung desa enek meneh lesung jumenglung sru imbal-imbalan ngoten niku. Enten melih kae Lu kae rembulane. Rembulane yo. Enten malih padang bulan ing pesisir Banyuwangi. Menika salah satunggaling lagu-lagu lawas, Mas. Enten melih menika. Apa? Pokoke joget apa pokoke. Niku lagu dangdut. Sluku-sluku batoke ila-ilu sirama menyang Solo lek olehi payung muta. Niku ya lawas. Padha nelongso jaman rekoso urip pancen angel ayo Kudune ra usah ngomel ati kudu nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon ya sing temen la apa to kanca aja kerep mulya ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso tul jaenak pancen nyata tul jaenak jae jatul jae ji ayo kuntul ndoke banyak ndoke bajul kareh siji tul jaenak jae jatul jae ji kuntul ndoke banyak ndoke bajul kareh siji
abang gendera londo Ngetan sidik kuburan mayit lambi abang iya wadak kubur mas golek duit tul jahe nak jahe jatuh jahe ji kuntul ndoke banyak ndoke bacur kare siji tul jahe nak jahe jatuh jahe ji kuntul ndoke banyak ndoke bacur kare siji Lagune Gus Plus. Iya, Mas. tuku klambi ning pasar klambi Ya. Sing dodol klambi orang gawe klambi. Apik. Tuku topi ning pasar topi. Iya. Sing dodol topi ora duwe topi. Iya. Tuku sandal ning bakul sandal. Sing duwe sandal ora duwe sandal. Iya. Tuku manuk ning pasar manuk. Sing dodol manuk Ayo tutungno ta. duwe kok, wong duwe kok. Duwe tul jahe enak ora mentul ora enak. Ayo Tul jahe enak mentah mentul gawe. asik. Asik. Lagune enak. Tembang-tembang biyen top. Oh, Tenane sing biyen ki ora kalah Mas karo saiki. Mboten kalah. Padha. Ya aku iso. Jo padha nelongso jaman wis tuwa. Iki lho. Musik Sopir taksi sing sregep anggonmu ngaji. Jamu temu lawak diombe ning awak penak. Jamu temu ireng disawang ning ati seneng. Asik. Ayo. Musiknya enak. Ayo toh kok main juga Aku mek kok perintah. Ayo. Ayo. Demen tak tabi cangkemku. Musiknya enak semua. Musiknya kacang kok iso rumangsamu. Mula lagu ki Iya. ana sing pitutur. Enak ya kuwi ya. Heeh. Kemene satu-satu jangan main sabu. Dua-dua jangan main narkoba. Iya. Tiga itu larangan negara. 1, 2, 3 Juga larangan agama. Wah. Iki gamane. Kuwi jenenge ngono ki Pitutur. kritik karo kluthuk ki ora mung dagel sembarangan ning ada guna lan faedahnya. No. Pesan moral, Mas. Iya. Siji mas. Ayo kanca sregep ngaji. Bener. Loro Sinau ben ora bodho. Apik. aja kesusu. Telu Ngestokke dawuhe Pak Guru. telu loro siji. Melu aku golek banji. Kok kono ki apa kok iso? Kan golek ilmu. Ya siji loro telu. Lah ya golek banji terus sinau lho dicukuk diserot Telu ilmune siji, sing- telu loro siji. Apik diwalik iki Pak. Diwalik telu loro siji ngeslong Mas. Nggih matur sembah nuwun. Ingkang baku kula njenderek bingak. Ya. Alhamdulillah. Saya kula seniman muda tadi saged kula menghibur. Nggih. Menghibur dan menghibur. Ngoten. Saiki Mas balik Adam kalian temanten Putri putri Mbak Nikita. Piye nek ndedonga nek tentang kemantenan menika? Ya ingkang baku wong dadi manten ki muga-muga tetep kalis ing rubida. Merga apa wong dadi pemanten ki angel banget. Oh iya. Dadi angel ini angel leh membina Mas. Oh, nggih. Nyocoke antaraning siji lan sijine niku angel. Mula sawangen nek wis nanggap wayang kok ngangge debok kuwi mungguing temanten ya ana werdine. Apa? Debok tegese yen wis penampen Kemanten. tegese yen Tenampen. debok ki tegese kuwi ana werdine jar wedosake ana. Apa kuwi?
kanggo temanten kakung yen wis dep. Iya. Sing wedok gek enggal bok. Ngono. Maksudnya. Wal gombal. Lho, ngene lho Mas ki tenanan. Maksudnya. Tegese yen temanten kakung wis dek kuwi wong wedok aja melu dek, tegese mbededek. Oh iya. Yang sing lanang kaku sing wedok kudu iso Lemes. nganggoni wong kakung. Kudu iso bok. Bok ki tegese ngimbangi. Ya. Yen okol mungsuh okol tetepe dadine geni. Oh iya. Ngono. Ora kok terus kon dindi leh mung Pancen ya samu barang ki tenampen ki aja. temanten kok teman. Siji. Ayo kanca sregep ngaji. Iya. Loro. Sinau ben ora bodho. Telu. Ngestoke dawe Pak Guru. Siji loro telu. Apik. Ayo melu aku golek ilmu. Ah, ayo. Iwak babi. Dipang apa? Iwak celeng. Dipangan yo ora keneng. Iwak wedhus. Dipangan ambune prengus. Terus. Iwak sapi. Dipangan marai gizi. Yen iwak celeng. Iwak jareng neh mau. Iwak apa ku? Iwak babi ngono. Lah iya iwak celeng. Dipangan yo ora keneng. Iwak wedhus. Dipangan ambune prengus. Iwak sapi. Dipangan marai gizi. Yen iwak babi. Siri ane para nabi. Panganan opo? Najis muga lato. Panganan opo? Najis muga lato. Iya wis. Sesuai dengan hari lahirnya Pancasila tanggal Nah. 1 Juni, Iya. kita sesuai generasi bangsa harus menjunjung tinggi sebagai generasi bangsa. Iya. Ini 1 Juni ya, Mas. Lahirnya Pancasila, Mas. Ah, besok itu. Ojo ninggalke. Lo kok besok saat Gelar niki Pancasila. kok. Saat niki tanggal 1 Juni lahirnya Pancasila. Lah iya, sesuk. Sik ngengkel. Lurah ora paham belas ki lho. Ketok ning balai desane ra nek gambare Garuda gitu. Nek sing dereng iki ya mek gambare jaran 12 berarti. Wah, anu. Ayo ngoten dipengeti Mas. Siap, Mas. Iya. Lahirnya Pancasila. Betul, Mas. Harus Termasuk dari sumber segala sumber hukum Iya. yang ada di negara kita itu adalah Pancasila. leres. Dan dagulane Pancasila tole Bayu Asmara Siap. njajal diaturake le. Ya ngono. Bukune Ya muga-muga wae sakwise ana sedelok maneh bakal enek pemilu. Pemilihan umum Presiden Indonesia. Muga-muga sapa wae sing mimpin bisa menyejahterakan warga masyarakat Indonesia. Pilpres. Pilpres. Yang penting aja kaget engko nek jumuduling Satria Piningit. Satria bergitar. Astagfirullahaladzim. Iya. Ora Aja kaget. Satrio Piningit iki wetune lek wayah esuk. Iya. Jan-jane sing mbok omongne iki mau ana gandeng cenenge karo bengi iki. Piye? Satrio Piningit ki. Ayo. Wis mlebu bocah. Kawruhana Aruhono. dedasare negeri Pancasila pangiketing bangsa Ngono budi ra entuk cemburu piye? Ayo. Iki suarane iki. Nggih, Mas. Ya lek iki menang titik lek karo sing kae. Iya. Oke. hayo sisip panin ketuhanan puniku ingkang dingin Nah, dene kang kadui yaiku prikaman nungsan Kemanusiaan yang adil dan beradab maksudnya. kabangsan kat
telu Persatuan Indonesia. Nanonane kaping pati kerakyatan keadilan sosial kaping gangsal nenggih nano jangkep kang panca sila Mares 45 Mas. Yo, Iya, ben rodok sigrak suasanane. 3 1 dadoske. Ye. Dasar Pancasila dumadi kalane tangga 17 Agustus sasi tujuh tahun 1945 Rambate ratayo Olo pesonto baris ratayo Olo pesonto baris Lumajang bareng maju Tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Selamat merdeka Tupa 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 Kalau kae bendera mengkumpul batang awe-awe Abang putih ganti warna itu lambang sejati Negara kita buat masih kokan Ada dasar Pancasila Dumadi kalane tangga 17 Agustus sasine 7 tahun 1945 It rambate ratayo Olo pesonto baris rambate ratayo Olo pesonto baris Lumajang bareng maju Tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranmu Merdeka, merdeka, merdeka Tetap merdeka Merdeka mengeti. Lahirnya Pancasila. Betul. Ya. Kita sebagai generasi harus mengingat hari-hari nasional, Mas. Iya iya. Ojo sampai lali. ngono. Oh, Contohnya joglit iki sik eling le. Apa saja? 1 Juni padha karo sing bengi iki sing awake dilakoni utawa isu iki utawa dina iki adalah hari apa? Lahirnya Pancasila. Bener. Generasi bangsa harus mengingat hari-harinya Pancasila. 10 November Paling ora kuwi hari pahlawan. betul. 21 April Ibu kita Kartini. bener bener. 17 Agustus Hari kemerdekaan. Sabtu malam Minggu wage Geblake mbahmu jan. Wong kok Sabtu malam Minggu wage apa enek kok iso. Diteruske. Cih Mas. Iki pundutane Pak Slamet Wah, burung. Iki aku Iki ditagih. Mas, lho, Pak Slamet Kok mikir aku. Aku ki lek ring pasar iki cedhek iki panjenengane iki nutuk kok jarene. Nggih, mboten napa-napa. Sineman. Binjing dalu wis padha karo engko bengi, Ding. Ya. Wis padha karo nanggap wayang dhewe Mbah Slamet. Iya. Lokasine yo ning Beji kok iso. Bener. Ya, Kula teng Malang, Mas. diaturake. Cih Mas, menapa menika? Loh, Jimenan. jineman. Simenan ular jaran menika sama nggih. Mari kangen. Cih. Neno. Ngilmu iku. Lalu mangsa
yen kasepo prantani ora asmara beberapa gantoni lara asmara. Wis diaturake. As. Ya, wujude jineman mari Kang. Mari Kang, Mas. Yo, diteruske sethithik mboko sethithik. Leres, Mas. Nah, tetembangan iki sajake lek dikumandangake. Langsung iki karo Mas Klitik Jajal. Nggih, Mas. Ayo. Asik. Sik Bayu aja Jajal sik. Asik. Iya. Iki ada permintaan Mas. Aku kadung semangit deh. Mengko bar iki Mas Klitik aku pengen nyuwun kanthi welasing penggalih. Wah, welasing. Tembange sing enggal dikumandangke. Nggih. Ning sadurunge tak selo-selani karo Bayu Asmara ben jumeneng ya. Ben munggah ning panggung. Bayu Asmara Heeh. biasanya duet, Mas. Bayu Asmara menika gandengane kalih Viang Ngenes. Iya. Ayo jajal karo Mbak Via Anja Asmara. Jam 12 iki minangkani. Wis to jarik mulai mbunakne iso sesasi dhewe. Burung munggah kecure wis entek wedak pira lho. Tak kon tuku wedak dadi. Lah ora gilap ki mek sore Mas. Kowe teko tengah wengi kok. Jajal sepiro Mak? Nadane Mas. Yo. Kelingan manis eseme terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone Dibusaske dulu. Ya. Engko bar kuwi dangdut. Oke? 3 2 1. Jeng jeng. Oh ya. Hey! Digawe musik padang-padang ya api Mas. kelingan manis eseme terus kelingan ramah kemuyune terus noran kasih sayang karep atiku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso ora saring ati biyen aku ra lakon melu duwe jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut manis rasane selajan gilas tak enteni randang sayange wis
nelongso rasane yen aku ora kelakon melu duwe Kakas wis duwe bojo ada gula ada sebut durung rondo aja direbu ramah kemuyune terus orang kasih sayang karo hatiku lakon dadi bojone Wah, jan piye Asmiri nuwun nembangke wujude jambu alis. nggih Pak Jajal. Jambu alas kok jambu alis. Iya saiki jajal Mas Didik Mas. Iya. Tembang Nggih. sing penak ya tak. Siap, siap. Asik. nggih Memang yo Iki berduet karo Mas Kruduk ya. Lho. jeno Oh. ingkang kala wingi ngenteni tekamu sampun terpopuler sakniki lagu kanggo kowe ngoten judulnya kanggo kowe Kanggo kuwi. Dan bersama Nyung Kusuma Wardani Nyu. oh nggih nyu saiki Iya no Nyu. Jadi lagunya yang populer harus juga Nyu. nyu kok angger nyu pokoke nyu ki anyar to Iya. Enggak diaturake. Enggak. ya Cek tidak. kunjuk dumateng sedaya para pelanggan warga besar Bapak Sandi. Apa wis samestine aku kudu kaya ngene bebarengan karo kowe urip saben dinane saben kepethuk kowe kandha yen kowe tresno aku percaya ora ana wong liya sapa sing jalani kowe
tresno iki ya mung kowe sing tak tresnani. Apa wis mestine aku kudu kaya ngene bebarengan karo kowe urip saben dinane saben kepedho kowe kandha yen kowe tresno aku percaya ra ono wong liya liya. Aku neng kene kowe sing ana neng kono aku tak kondo muga bisa tampa saben ngabari kowe mesti lara ati aku ra ngerti mergo sapa sing jalari. Kowe lan aku wis sumpah ing janji ora bakal nggodha ati ya mung sawiji sing ning jero ati tresno iki ya mung kowe sing tak tresnani. Terima kasih. Loh, Wis teles, Mas. sampun. Jane ya kira mak street ngono tok mau. Aku powe Enak. sesuatu ku lek penak kok gulis Mas. Gelis Mas, sesuk ben balene. Niki musik meng kali HP Mas soalé Mas. Oh, gitu. Musik Ya. kali HP memang saya rekod dari HP, terus kula bluetooth ke cacah. Sesuk Padha cerdase. Nggih. Wah, Tapi suwuke jane ora ngene. Piye? Kudune ngono kudune. Matur nuwun, ini memujudkan kanca-kanca musisi-musisi yang bertalenta besar. Terus ke Mas. Nggih. Terus, Mas. Aku nyuwun Mbak Kori Siap. karo Mbak Elis maju Oke. maju bareng. Oke, Mas. Mbak Kori kali Mbak Elis dadine Kolis. Kok eneng ya Mas. Mboten kok iso. Dagelan iki ya sing tak gatheke wathuke ya pantes ya. Pantes Mbak Kolis. Lek Mbak Kolis karo Mbak sapa jenenge? Kori. Mbak Kori karo Mbak Via akhirnya dadi siji. Apa? Kopi. Oh iya. Kopi. Lah nek Mbak Lilis karo Bude Sutar. Dadine Tarlis. Tarlis. Iya. Dawuh menapa, Mas? Nembang. Lho Nggih. nggih, Nah, nggih. napa sembah. Apa enek? Masa yo kon garu kok. Tembangnya napa jeng wis pilihan dhewe aku ndak iso milih. Ah, iki lek Mbak Kori karo Mbak Elis iki nembang sembarang mesti apike. Ayo. Aku neng kene Malah kowe mapan aneng kono. iya, mapan ku arep turu napa? Apa ora ngerti? Napa jeng? Anu mawon hilang tanpa arah. Ilang. Pah, jan demen aku. Wah, demen iki. Jamang ya. Model iki demenan lho iki model. Diaturake tetembangan sing pokoke lek ilang tanpa arane pancen jan penak dhewe. Sing endi to iki? Napa nadane?
Sing ngerti, Mas? Oh, ya ampun, ilat tanpa arang kok ora pirsa to sampeyan. Sampan ngisin-ngisini. Sama lek ora ngerti lagu ilang tanpa arang. Jenengan tangklet kayak tukang gambang. Biasanya ngerti biasanya. Ayo diaturake Mas. Hilang tanpa aran. Terus. Hui.
Elis kalian Jeng Kori. Ya. Mas Klitik. Si Dorondo, Mas. Iki pundutan saka Bapak Kepala Desa Karangrejo. Lan kula kunjuk atur dumateng perwakilan saking Kapolsek wilayah ngriki, Mas. Kecamatan Boyolangu. Boyolangu nggih. Uga tasik pungon nggih. Tasik. Mas. Waduh ya Wilujeng dalu Wilujeng Bapake injing. sapa kuwi mau? Bapake anu Aji Genduk Nana. Sederondo sareh-sareh karo Mas Klitik. Nggih, kalian Mas Kluthuk. Nggih, Mas Klitik pun demok-demok malih nggih. Ora apa-apa. Kula wedi. Nyapa to wedi? Ningali bojone jenengan niku lho. Santai wae Niku bojo-bojo. mboten ngeten lho, damel kaca pengilon kanggo kula. Ngopo? Kuwi lek kulino mau demok malih ngono to. Kuwi ibaratnya malih ngene lho. Kuwi Nana. Bocah ki omongane men kudu njaluk tak nikah. Mboten ngoten ngapunten, ibarate cara pelajaran ngoten matematika. Lho kok iso ngene lho. matematika piye? Siji ditambah siji piro, Mas? Loro. Salah. Lah iso? 3. Kok iso? Aku dan kamu. Ono lho ibarate. Bocah ki kok pengalaman to. Ya bener, siji tambah siji 3 bener. Nek siji jukuk siji piro? Siji cukup siji ya ora ono. Hah, siji jukuk siji loro. Kok iso? Kok ngono piye? Tuku obat nyamuk Baygon. Siji to jikun siji, lak dadi loro. Oleh nyedakne. Siji cukup siji? Loro. Saya tak takoni kowe. 3 dijukuk siji. Ayo. 3 jukuk siji piro, Nduk? Piro? 3 Loro. jukuk. Oh iya, bener berarti. Lho bener pinter aku. Yo, dijajal Mas. Nggih, Darondo. Rondo iki pamundhut monggo diaturake. Dadi 3 1. Monggo. Asik. Balik goyang bersama Mas Jok. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Apa iya tak? Ayam oke. Oh ya. Sama warga kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku saguh ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ra kena prawane tak enteni randane. Tarik masuk. Semawan kami. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Kasane
sagung ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rondone Terima kasih, matur sembah nuwun. iya iya wah terinspirasi anak kula jogetane Ah, kutuk iya. ngeten nggih Petruk karo Bagong. Apa, Kang? Apa, Kang? Matur agunging panuwun ingkang tanpa upama kalian panjenengane Bapa Sandi, kalian ingkang garwa Kanjeng Ibu Tri Harini. Nah, ingkang sampun kepareng nimbali kula dalam rangka tasakuran saha dhawuhipun kadang kula Adimas Saddam Al Akbar Al Satria AMD dawuh pikantuk kalian diajeng Nikita Ramadhani sarjana ekonomi. Nah, nyuwun ana ngarsane Gusti Allah Taala muga-muga gegojekan iki mau dadi panglipuring sawetara ning jroning ati aja nganti pedhot ya Le. Nyuwun ana ngarsane Gusti Allah Taala muga-muga sakpungkure pahargyaning bengi iki ora ana alangan sawiji apa kalis ing sambekala tansah pinayungana kawilujengane Bapak Sandi sak keluarga besare turta paringana kesehatan jiwa raga lancar rejekine. Nini kaki kemanten uga kaya mangkono nganti besok teko ninen-ninen kaken-kaken aja ana alangan sawiji apa umpama pinaringana putra yen kakung ya putra sing soleh umpama pinaringan putra-putri ya sing solehah taat beribadah taat bekti karo wong tuane sakarone. Yen ana keluputane awake dhewe nyuwun pangapura ingkang agung Mas Klitik, Mas Kutuk. semanten ugi kula Mas Petruk Nggih. dumawah saking keluarga ageng yenpun Bapa Sandi sak keluarga mbok pilih ing kala wau anggen kula gegojekan kalian keluarga kula Mas Bapak kirang nuju broning penggalih namung kula nyuwun kuing samudra pangsami ingkang kathah nderek ndedonga mugi-mugi sak keluarganipun yenpun Bapa Sandi pikantuk lumebering rezeki ingkang barokah widunya akhirat. Amin. Mugi-mugi sedaya pikantuk berkah saking Gusti Kang Maha Agung. Amin. Sanes wedal pinanggih Mas. Insyaallah bisa Nggih. sapa teman-teman. Sembah Yo Le. nuwun, sembah nuwun. Neruske ndara anggone bakal tindak ana ing Suwela Giri. Kawis rada adoh le lumaku karo bapak diderekke Le. Ayo Kang. Ayo Kang.